Binarung swaraning pradangga munyu angrangin ambabar ketawang puspawarna ana gandha arum angambar angebekting sajroning pawiwahan ana teja angenguwung mawa praba tuhu menika tejaning sang pinanganten putri binayang kare mijil saking tepas wangi kinanti manjing sasana rinengga kairing kenya kang Sulistyawarni nurinjih Belatri Kasya dalasan adik Hanif Panaufal kapratitisaken panjenenganipun Ibu Juru Paes nurinjih Ibu Ria Kusuma nedya hanglarapaken risang temanten putri nurinjih Roro Firda Aini Azizah sarjana ekonomi kalarapaken dhateng sasana rinengga nurinjih kursi pinajang weweging pranaja sing set kepathet ing ageman pindha cengkir gading piningit yayah amekak-mekak madya minangka setu bandaning sarira sambating busana ingkang angimba busananing Prameswari Nata tinon saking Mandrawa katon abyor kemopyor pating calorot katempuk pandam kurung ingkang renggani lamun Cinandra kilat asasiring tindakira Sri Atmaja temanten putri hamu cangkanginan lengkeh pindha singa lupa sapecak mangu satindak kendel pangudas maraning driya ingkang dereng kawijiling lesan hangerantu muda tumaruna nurinjih Bagus Erta Dita Pratama ahli madya pelayaran minangka gegantilaning nala lumampah lon-alonan sapecak mengongiring sapecak mengonganan nurinjih asung pakurmatan dumateng sagunging para tamu kakung saputri ingkang wis kebak angalebar angebekting sajroning Pendhapa Agung Bali Winangun wis handung kaprapta hunggian kang tinuju pinanganten putri nurinjih Roro Fida Aini Azizah sarjana ekonomi kapratitisaken saking Ibu Kusumaria ingkang sampun wegik ing kawruh bebrayan agung kalenggahaken wonten ing dampar kencana nurinjih kursi rinengga anetepi dados ratu sedina sagunging para tamu kakung saha putri para penisepuh ingkang saestu luhuring budi kawistara Roro Ayu Fida Aini Azizah sarjana ekonomi sampun lenggah wonten ing kursi pinanjang ingkang mratetelaken anengga rawuh gegandilaning nala nurinjih Bagus Erta Dita Pratama ingkang samangki badhe kalarapaken saking rombongan Bapak Dr. Andes Sutantoko almarhum ingkang badhe kairing panjenenganipun Bapak Gunarjo sarjana pendidikan